Aris. Kedisian Mas Bogel. Kula wong teko lho, Pak. Lah nggih. Wong gasik dhewe So kok nah ya. iki nek Sherlock wis sing bener ngono lho. Ana apa nggih? Apa ora bener to? Lah nggih, Sherlock-e nangan sendang ya. Iya ampun. Teng pundi? Sendang wae. Oh, teng sendang mawon. Oh, itu lah. ikonnya Sragen, Gemolong. Siap. Janjane kowe lango. Juga kami ucapkan selamat datang kepada keluarga besar Koperasi Niaga Bati. Sesak mlebu sedap. Dina Minggu sing atungku. Kowe ngajak nang tawang mangu. Nganti lingser srengenge Suara suling macam suarane. Pak Joko matur sembah nuwun. Mas Engki dilanjutke gubuk asmara. Gubuk Wis asmara. loro mawon nggih. Nggih. Janjane kowe ne. Maju, Pak Nyamin. Masih bersama Pak Ayo
Pepe ya moh bawa cilik ngono. Lah cilik kok nggih. Lah iya. Mik Cilik sing penting suwe. Mik kok Apa cilik iya? ngono ya. Ah, gede kene iki delok. Ora banter kok. Ya Mbak Tari ya wedi. Ah, tari ngono cara tau puas. Kayak sing cilik ra gelem. Catatan sajrone ati. Nyatan luntur saya merati. Aku kowe dadi garwa marga larang nang bukak asmara. Prima. Yen liwat aku kelingan luput kae aku larang nang jagat batu nisan warna abang kondo isih lawan luput kae saiki luput kae kebasito waya wengi nganti gagat rino catatan sajroning ati Si kucing. Pak Aris Setiawan si kucing. aku kowe dadi garwa merga larang nang bukak asmara. Monggo teman-teman Bapak Aris Setiawan Ketua Dekom Wisata Sendang Good Grit. Oke teman-teman para tamu Kagum Sumawara Putri Ngabatin dari Suku Parisuto. Dek mau bengi wis motang-mate kanapa turu atiku tansah lisian amarga eling bubar sumande mutiara dadake lansir kuning aku mengeleng rumangsaku teko karo dilangit tak awe mung katasah ece sing teko jebul kucing. Ya spesialnya untuk Bapak Aris Setiawan Ketua Dekom Wisata Sendang Konkret. Mugi berkah barokah nggih. Matur sembah nuwun Bapak Aris. Mau bengi wis motang-ate tanpa turu
teka karo lilang tak awe bong. Matur sembah nuwun Bapak Aris nggih mugi berkah barokah nggih Bapak. Oke Bapak Haji Sutrisno ngersakaken lagu Tombo Kangen. Nggih. Matur sembah nuwun penyebut Bapak Aris nggih. Nggih. Yat tambahi mapak sinden Bapak Aris Yat. Mau bengi wis motang anting tanpa turu atiku tansah kisian amarga eling bubar sumangking mutiara dedeke lenjer kuning Mas Hengki mapak sinden. Spesialnya untuk Bapak Aris. Teko karo lilang-liling tak awe mong tansah ijing sing teko jebul sikucing. Jadi spesial untuk Bapak Aris nggih, Ketua Wisata Sendang Gunung Bapak Aris Setiawan. Si kucing bonusipun mapak sinden. Monggo seragen Mbak Yu sinden nopo parenggul otaken awalan niki jalanane pinenengken malam pitu sapar nopo taksih lodang mawi lodang tak sumar tiba di salah asik. Pas banget ya Ri ya. Bagi sedulur-sedulur KWS monggo pamitan kali tuan rumah ini pamit sareng-sareng matur Dipun apa-apa. Monggo yang nuansa seragen. Mawi purun mbak kula papak sisan. Apa nak kuatir nadyan tiang gambiongan Pak Aris ikeris ora nate sembranan asik. Oke, Sugeng Rawuh teman-teman nyebut Bapak Didi Mas Didi saking Tanggang kelanganane jangan koro pun kuatir di Tirata Jaya rane sing penting iso mapak sindene. Masih spesial untuk Bapak Aris ya sekali lagi untuk Bapak Didi monggo suragane saka Tangerang Duk nek teng ngarep ayo izin Mas Bukil ya Monggo, monggo. apa parenggul lonaken jalanane pinenengken malam pitu sapar nopo taksih lodeng mawi lodeng apa Aris batin salah. Oke Bapak Yati saking Cikarang ya monggo dari Sukapati Suko terus mantun kira-kira cantik pun jadi Bapak ngarti jangan khawatir
jemput sembah nun Mas Didi awe purun tembok aku lopa baksisan pun aku khawatir nadyan tiang gambiongan Mas Tris iki ora nate sembrahan jangan koro menangkan pampu sang miyun bobo Didi pun kuat wirnoto bayarane sing penting iso mapak sindene jangan koro spesial untuk Mas Didi untuk ya juragane saking Tangerang ye Ayo Mas Didi. beksa Mas Didi kangge kenang-kenangan Mas Marti ora iso nyanyi isone nyawer nduk Sing bayar. jangan korot jambu alas pembangunan kota Wonogiri dalan-dalan tansah edipeni masyarakat gue berukun hanya wisi Mas Didi, saya wis mulya nduk. Matur sembah nun Bapak Alif. Jangan Mas Didi saiki wis mulya. Satu kali lagi spesialnya untuk Mas Didi. Monggo Bapak Yati ngersake lagu napa? Sugeng Rawu juragane saking Cikarang nggih. Juragane pitik, Nduk. Ayam bakar Cikarang nggih. Lagune napa Bapak lho? Lah angger tak cedhake mesti do ngesak duit lho. Saiki katone dipeni pembangunan kutha saking asli dalan-dalan katon dipeni masyarakat gue perukun lan nyawisi dilajengke jambu alas masih Mas Didi.
Bualas. Sebanun Bapak Surati nggih, berkah barokah. Mangke lagune kangen ning ati. Jam 12 Mas Didi nggih. Mas Didi beksa. Beksa. Prima suara. Monggo Mas Toto. Monggo. Aduh, senggane piye? Penak ora? Kelingan manis esok. Terus kelingan ramah kebuyune. Terus nolan kasih sayangin. Kapan aku lakon dadi bojone nduk ri. Sayange wis tuwe bojo. Aku wis kadung tresno. Sembah nuwun nelongso rasane ngati. Besok kapan lakon melu duweni. Lho, oh ngoten niku nyawer. Kula pareng mboten Pak Titi. Jam 12 kulite ijo sing dikakas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, burung rondo aja direbut. Ayo ini mbok-mbokane penyanyi. Juga berkah barokah untuk Bapak Yalit, matur sembah nuwun nggih sawerane. Ben kena nggo tuku mobil ya, Nduk ya. Bapak Pak De kula Pak De Mendo sugeng rawuh. Bude ijo sing dikakas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, burung rondo aja direbut. Lagune apa Pak De? Satu. Jam 12 sedih manis rasane. Senadyan jelas wis duwe bojo. Anake aku wis kadung tresno. Nelongso rasane ngati.
besok kapan kangen ngati lakon melu duweni Loro jonggrang Mas. Nggih. Matur sembah Cepet nuwun. ya. Iya. Kira-kira pamit saking Surakene saking Cikarang. Nanti Pak Dimin ngesake Roro Jonggrang. Juga kawan Bapak Haji saking Sunter, Dok. Pokoknya glitir terus, Dok. Sampai kalah jarum langsung ae. Ayo. Swindu suwe lawase. Oke, Mas. Kowe lunga. Karo aku. Matur sebanun. Ade wong ayu kebut sentu. Ati susah mung kangen sliramu. Apa ya to Mbak Titi? Rino wangi tak inti. Susah tunggu pepi so kangen ora bisa mari ngomong sliramu gak bisa nambani. Luar Mas Tris. biasa. Pokok Oh, sik sampean iki ra mesake sing ngendang iki lho. Sak jam yo ora mesake. Iku titanono ora tukone es. pokoknya seragane urung sebongkok urung go Bali Mas Bogel. Ora perkara kuwi mesake sing ngendang sak jam barang kok yo. Erik kok di sawer. Kan suwe-suwe golek napas buatan Alah, niku. wong kae ki ora nek ra payu malah ngarep-arep kok Mas Radio Nggih. rasa kesel. Semangat Mas Erik nanti di sawer. Mbak Mas Titi, Mas Bogel. dalem. Ini Pak Dimin nanti ngersake Roro Jonggrang. Juga nanti ada Pak Kurmatan dumateng Bobo Haji saking Sunter. Mungkin dereng tik samperin, Nduk. Lah nang kene iki kaya ngene lho, Nduk. Apa MC ini diganti aku ya, Nduk ya? Aku MC-ne margine anu kok, MC-ne ngudi rezeki. Iya wis. Coba, Mangga Mas. diteluske selak wengi. Duh wong ayu. Aja sumalang wong bakal Roro Jonggrang. Pak Dimin. Bekso. Roro Jonggrang. Luar biasa. Prima suara. Ye makaryo sesarengan kali. Campur sari prima suara ya. Audio sound sistemnya apa, Nduk? Ayo lali. Kopayu. Live streamingnya serah foto jantung luar biasa. Sak jose pokoknya Mas Bogel. Wes kowe pokoknya ora sakit iklan ya Mas. Spesialnya untuk Pak Dik lho, Pak Dimin. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen kowe dadi rebutan. Uwasa padakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan. Ora pep. Ayo Mas Basuki yang mau duet mana? Tobat, tobat, kowe wanita syarat. Apa ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu penging Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sakti pon
njalukmu nduk Pep. Anak sewu Oh kecil. Sambat ke Mas Bugil. dadi Iya jonggrang banyuwun tak turuti. Bapak Haji, lagunya apa Bapak Haji? Teater ini. Matur suwun nuwun Bapak Panji kula Pandemi. Nyidam sari. Nyidam sari nggih. Monggo. Kenapa, Pak? Matur sembah nuwun nggih. Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ayo Ora mokal yen kowe dadi rebutan. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Matur suwun nuwun Bapak Haji, Oke Mas Sri, Bapak Alit berkah barokah nggih. Tobat kowe wanita keparat dulu. Apa ora ngerti yen Bandung lan nangis jagat. Putra ratu pengking Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sekti Bandawasa. Iya. Sembah nuwun. Iya, juragane bumbu. Apa njalukmu nduk cantik kecil. Nyidam sari, Iya Mas. jonggrang banyuwunmu tak turut. Nyidam sari menangi pamrih saking piyambun Bapak Haji saking Sunter. Monggo nduk, engko ndak? Monggo beksan. Monggo monggo. Ayo sini nduk. Oke, spesial untuk Bapak Haji. Umpama sliramu sekar melati siap aku kumbang nyidam sari. Umpama sliramu merkewa manis Bona gagang bakal liwati. Pitero sak jagat raya sekeling ngono bukiran samudra ora ilang memanise aju jati ati selawase. Waduh luar biasa, matur sembah nuwun. Alhamdulillah. Pokoknya Mas Bugil karo Mas Bagus ben Oh, sampai iya. neng kono ya. Neng kita kok ora penak ya nduk kok kita studio 1 kok sepi ya. Ini masih ada Pak Kerumatan dumateng penyuwun para tamu. Mbok pilih sampun cekap. Mesake sing ngendang, Mas. Sing mesake sing ngendang. Heeh, dibrik sik sedelo, Siap. mangap-mangap tenan Nggih. kae. Niki dientekke Mas Bugil. Oke. Ditelas- Nah, anu mangke terus Nggih. bos kecil aku diamuk, Mas, Siap. Mas. Panitia iki lho. Gini niki ditelaske Nggih. Nyidam Sari mengke Mas Kolis kalah weton
Mas Jumali Lintang Asmoro kalih Lewung. Mengke sekalian buat closing konco-konco panitia, nggih. Sampai Mas. nggih para tamu sedaya. Mas ono bebek, Mas wilujeng Bogel? sonten nggih. Masih ada enggak Masih ada? tamu-tamu? Niku di-up. Permintaan? Pak Idi Lintang Asmoro kalih Wisa Tresna. Siap. Lintang Asmoro. Monggo Pak Jumali. Ya Allah luar biasa. Nduk wis entuk akeh nduk yuk Bali nduk matur sembah nuwun Dumateng penyuwun Bobo Haji Mas Didi. Engko bagian engko bengi nduk kanca-kanca kabeh. Kijing miring. Monggo Mbah Bos. Tayub sinarengan kadang-kadang campur sari prima suara. Makarya sesengkel audio sound system Alkali. Durung tak salimi. Disiarkan langsung live streamingnya cerah foto si jantung. Timun sigarane ayo bangun. Monggo. Sini guyung Aku genta ikut buana ngomong gensetnya bangsane Indonesia. kampung ngene iki paling pinter aku kena. Lihat Mbah Kong Drik. Salim. Lihat gerakannya Mbah Kong Drik. Langsung, Mbak. Langsung. Monggo Mbak Pur. Kicing miring. Asik. Ayo Mas. Kijing miring. Ayo Mas. Kijing miring. Tunak weton median lah krasa penak. Kok wegah medun. Iku Mariska banget. Kijing miring. Ayo Mas. Kijing miring. Suwireng kok bolong tengah lah timbangin jeng mlebuang omah. Wes. Kicing miring. Mas. Kicing miring. Ayo diatur pasukan badhe ora apa-apa. Ayo bangun rumah tanggane. Lalelo, lelo, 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 lelo. Ayo, Mas Gun. Kita beli muat. Awas encer, ora mong guyon. Monggo Mbak Mili badhe kepareng jumeneng joget Mas Tri. Mbak Jadul, ayo Mbak. Ayo Mas. Kijing miring. Ayo Mas. Kijing miring. Tembok ting celone jare kapok kok jaluk maneh. Ayo Mas. Penak miring ayo Mas. Ngelaske ngaku. Penak miring. Timun sigarane. Ayo bangun rumah tanggane. Ayo Mas. Kijing miring. Ayo Mas. Kijing miring. Ngetan paling ulon Allah. Apa setiane kelakon. Dari mana datangnya cinta. Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta. Dari mata turun ke hati. Ayo Mas. Penak miring. Ayo Mbah. Penak miring. Tunak weton median lah krasa penak. Kok wegah medun apa ya si Isa ya Mbah ya.
Ayo Riz. Lale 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 lo. Wong prawira mati. Bablaske si kucing. Nagara ala ayode. Kijing miring ala ayode. Kijing miring. Dhuwur kreteg isore jurang sing dhuwur mah tekan sing isor goyang. Ye, Mbahpur jadul. Mas Bude. Se. Pak Dijadul. Aku nang kene rumang sagut teko karo lilang-liling tak awe mbok tanah sah ngece sing teko jebul si kucing Mbahpur dibablaske tawang Mangu Indah mengke Pak Wardi tringkesingan. Tawang Mangu Indah teko jebul si kucing masih Mbahpur jadul suragane saking taman kota ya. Tawang Mangu kudane dina minggu muda-mudi nabes saja. Sejelarian kang padha lumebu jawel jiwawe karo mesa maguyu kemping tawang Mangu Indah. Masih bersama Mbahpur jadul ya. Iyo, asik. Mas Bagus maju. Tawangnya Mangu kudane Oh, tebak kan pariwisata. Dina minggu muda-mudi asal sanjo. Balik kampung
masih Sido Mukti Sido Mulyo. Jadul. Masih Mas Badus, masih aman. Monggo Pak Marti. Beri monggo. Bakso Pak Marti. Di parane goyo-goyo. Jarene kau wis mangkat lunga asih. Ati antene goyo-goyo. Jarene kau wis teka kono. Mana di mana anak kambing saya? Pak Warsito, monggo Pak Joko. Warna-warna padat warne senajan durung ketemu dhewe duka-duka pamuwuse trimo urung sakmene wae. Wes Pak Joko Warsito mau rong kelong dadi remuk malan. Si. Oh iya. Ae. Ajur pokoknya. Hae. Yes, angel. Wah campur Pak saya RT, Pak RT. ketemu Mas Tris Pak wes. RT. Roto pokoknya Mas. Ya. Hae dhewe. Tamune roto nek karo Mas Tris. Yes. Yes. Anu engko bengi neh. Bareng sambut pepanggilan nyatakan sangat konco nanti waktu perpisahan anaknya Satu kali lagi. Paris nyanyi boten? Monggo Pak Yono. Pak Yono kemarin jumeneng monggo. Mas Yono Bang. Basri monggo Basri. Mas Yono. Mas Tri. Mas Bogel, Nggih. Mbah Pur Sido Mukti Sido Mulyo. Siap. Barang sampun
jeblaske loro ati loro. Mas Bagus minangkani pamrut saking menjadi sinten? Loro ati loro. Pamudutane sinten iki? Asik. Luar biasa Mas Hengki. Yuk yang punya loro ati loro. Kurang opo aku iki dadi wanita. Terus ke Dok. Opo aku iki anggone tresno. Ning nyatane tiramu nglarani ati tatu. Yuk yang punya loro ati loro. Ditambahi Tresno medhot taline ngasmara lali aku nyenyanding wanita liya asik ayo Mas Basuki yang mau duet ati kesiksa langsung ke depan. Wis pilih aku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone kula bali jog gawe gelaning rasa tresno siramu rabi sanjaga asik. Ayo yang masih nuansa Sragenan. Ayo tentrem. Bolak-balik. Yuk yang punya loro ati loro. Ayo Mas Basuki yang punya hati kesiksa. Mana Mas Basuki? Yang mau duet sama Mbak Pepi. Ayo. Sini. Mas Panji. Egar. Si tak tekoke. Saiki rasane piye kelakon to duet karo Mbak Pepi ati kesiksa? Saiki tak takon kok sampai iso atine kesiksa. Ora, kenapa kuwi? Ayo diteruske duite. Lilo ati kutu
Warga Putat yang masih ada di Rawalele, monggo diramekan. Monggo Mas Tarno. Saniki napa melih? Pun keturutan. Lah. Nggih apa melih? Mumpung ya Eriyen Mas Panji. Yang ngerti. Mbak Pepi. Ya Allah, berkah barokah. Pep anu tawanine nduk lagune apa meneh? Wis plong, Ayo masuk. Aku ya bingung lho wong Mbak Pepi iki ya wis duwe bojo kok jenengan iso ngomong atine kesiksa. Terus pikirannya ngono. Oh, Mas Min kecil nggih. Ora apa-apa, pokoke sukses selalu nggih Mas nggih. Matur sembah nuwun. Lilo. Oh, ditutup sik Lilo aku sik ditutup. Durung sik. rampung, Mas. Mas Tris, Mas Yono bebek ijek lenggah pora. Oh nggih, Mas Yono kepareng jumeneng sak sampunipun Mas Basuki nggih, monggo. Ora ketang sak pupuh. Ayo. Pokoknya wajib nggih, monggo. Mungkin nek ora wajib ora tekan kene kok nek hajatan ora tak parani. Ayo. Lilo Mbak, aku. enek bojoku, Mbak. Hei. Bojoku iki goleke po lho, Mbak. Santai, Mas. Sing iki digotaki langsung keceret-ceret mlayu, Mbak. Keceret. Hei, Lilo aku. Lilo. Kutu lilo. Piye Burung to, kowe? lilo kok, Mas. Lilo anu ya, aku. Mak, nyanyi sik, Kutu Mak. lilo. Asik. Lilo kowe. Wis. Kaca.
to, Mbak? Alhamdulillah berkah Pak Herman. Alhamdulillah. Nengok Lalalala. masih ayo galaku Keluarga besar KWS. Kapilo asik temanmu Wong ayu nanging sira Sugeng rawuh Mas Bedot. Rawuhipun Bapak Jumadi. Nggih sak rombongan keluarga besar Nggih. Cilacap Sugeng Rawuh. Dek, engko dibablaske sidane bablas apa Mas Bablasan apa Herman? menika? Oh kangene ati. Kakung kemis ngersake Kapilut ya engko dibablaske. Pak Sunar manis. Pak Supri. Aku ngerti ini Pak Sunar. Lah lagi nyambut gawe. Hei, Suwun Bapak. Niki Pak dilajeng Sular, napa? Kak. Nggih Pak Sular, niki dilajeng napa? Aku wonge manutan kok, Mbak. Napa Pak E? Manutan aku iki. kangene ati. Sak karepmu. Oh ya. Nadian ya. Nadian sep. Oh ya ya lah dalam. Ah, senenganmu kok ngono to. Oke, baik baik. Neng apa sri? Iya iya. Iya iya.
Nek ya ora apa-apa, Dik. Kowe engko tau ngerti apa ora? Piye? Nek Mas Herman kuwi wong enom tapi sukses. Lho. Usahane iki. Nggih. Jenengan pun suksesnya pun nate nang sowan ngendi? tenggene Bapak dereng. Lah iki adikku kok ya. Tenan. Omahe adikku. Kok gak mirip? Piye to iki? Aja Pak Jum, Mas Giono. Mas Purno. Pakai pacar di mana? Lamun karo sliramu Terus sembah nuwun nggih, Pak Herman sampun mari terus santen. Enten Pak Herman punten.
iya lho. Heh? Ora nek tekore lho, Mbah. Salah Iki balik dhewe. meneh. Wong legan golek momongan ya Mbah Narto kuwi. Gusti Allah. Penyanyi itu ganti kayak Dek iki nek anakku tak kei jajan kaya ngene wae rak gelem lho. rasakno ngono. Iki kena blawu. Ngerti dhewe penyanyine Prima Suara iki kabeh pitrah kok. 2025 kok duitnya kok diblawu lho. Apa ya saya nek Mbah. Rizka ki nggone Mbah Bogel. Lah jenengan iki kok ya pilih kasih Rizka biru kok aku abu-abu. Lah iya. Iki apa to ngene iki? Mbak sing abang. Nah iya mbok sing abang, Mbah. Ya Allah, Mbah aku ganteng banget loh, Mbah. Aja lali. Jane Aku sik lho, Mbak. jokerin 6 ker. Upenge Kaya kuping gaweane apa tukaran ae jane lho. kuwi. Lah iya. Aja lali yo. Iya. Aja lali. Mik cilik kok kemaki lele. Mik cilik gaya ngono ya. Nyanyi kono. Ojo lali pawele. Siap, aku di sini. Ki mau seucul tekan nggon namung tamu ki lho. Wis tak omongi, Jok. Lah ngendi aku kon ning ngendi lho? Aduh. Oh ning kene bae. Maksudku nyanyi ki kok ae kok dadak nyedak Pak Parjo, Pak Sambiyo. Lah mau jare aku kon nyedak Pak Parjo ning kene. Sing ngakon ki sapa? Lah mau aku mbok tarik rene. Aku yo narik, tak suwun yo. Urung lho, Gen. Urung. Dereng Pak nggih. Dereng nggih. Dereng Mas hae. Bono. Hae Pak, dereng Pak. Mas. Aku rene nakno. Walah, Mas Bono malahan. Mas hae. Hae. Mutar kowe. Aja lali. Aja lali pameli. Aja
Delang ayo. Iya Mbak Yati. Cedai Pak Kemis karo Pak Bogel. Masya keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, Bogel kaya saya lihat kebunku penuh dengan bunga. Ada yang putih dan ada yang merah. Setiap hari ku siram semua. Mawar melati kencono katon wiko. Yo kira nek Bogel kayak gugu kurang enak ta iki. Ayo. Spesial kembang Sebaduan ya, Pak. ora kaya dek semono. Tak tresnanku pancen nyoto. Anane mung tansah ngalompono. Jujur ora nate citro. Mana di mana anak kambing saya. Tak pintok ngomong ning kasur. Prima suara. Apa boyo tarunane saiki kurang wis wae asik ayo ngaton sliramu wis ora kabeh sak solae bukan sakece bersama dengan duo gesehnya Indonesia. Aduh, gesek. Sing disenengi Mbah Narto ya iki. Langgi. Gesek mergone apa, Gel? Kita tuh nggak selalu klok ya. Heeh. Ngerti klok ora? Ngerti kowe karo aku gathuk kuwi to? Mergo STW. Gaduhe golek kolok-kolok. Oke, baik, lunas. baik, baik. Kurang ditambahi lho. Mbah Narto Kurang tambahi lho. nek Nggih. nek atus kula niku perkawis duit nomor 16. Pak Kemis lho, sedikit wedok enak apa-apa. Iki DP, Gel, tenang. Kenapa, Pak? Pakde Kemis. Titenono. Nggih, ditenggo meleh nggih. Yo, Gel. masukin, Dek. Hah? Masukin. Apa payahe to, Gel? Mboten sah pun diparingi Pak Kemis santai mawon. Apa nek iku? Apa? Ta'rif. Slow wae. Lima suara di Magelangi.
Ora ngono lho, Gel. Heeh, serku ki tak rodok nyedak mrene ngono sing romantis ki lho. Oke, baik, sini saya. Nah. Hei. Setrumi tukang genset rewel. Solarmu diurusi. Ya ampun. Pak Kemes pripun Yang ngarep tambah gayo. ngene napa mboten? Masa tukang genset harus seneng penyanyi? Mantane penyanyi lho. Penyanyi dangdut ya kok ya. Biyak gini. Veronica jenenge. Oh, Veronica. Ya, tarik Mas. Slow. Wae. Kowe ngedir aku golek papan kene, Gel. Oke, baik. Kowe iki aku ngerti nih kowe iki golek gon. Sambil yo manis. Oh ya Allah ya. Jadi akhirnya tos. Siap Mas. Ayo kene. Kene mau kono. Spesial buat lu. Primar suara bersama Primar. Ayo Mas. Yoko Audio. Mana
Tondo moto Mas Hengki. Tondo moto babaske monggo Mas Tris. Mas Hengki bablaske tondo moto. Mas Bogel studio 1 aman Mas Bogel ya. Masih request dari Mas Supri. Yeah. Spesial untuk Mas Supri. Mugi saged dados jampi sayang yeah. Oke, nanti penyebut Bapak Yudi ngersakaken lewung saking Tomang nih nggih Pak Yudi. Monggo Mas Supri. Senadyan to ora misra tondo moto sing tak tampa senadyan to mung sepele ngelingake kabeh lelapete masuk Subhanun Mas Pri nggih. Pokoknya berkah barokahnya Mas Bagus ya. Tondo moto bertandani ati tresno senadyan nate gawe gelo ning nyatane mung katon ning moto. Mas Bogel izin untuk di studio 1 sementara off dulu. Ini minangkani pamdut saking Mas Supri juga Mas Yudi. Mas Yudi mangke lagune lewung, Bablaske lewung. Siap 86 sampai ngasar. Siap. Tak simpan ono spesial untuk Mas Yudi dari Tomang, Mas Mahidudi. Matur sembah nuwun pamit. Matur semangat untuk Mas Pri ya, sukses selalu pokoknya ya. Pak Aceh, asik. Lebatnya belum salib. Lulu Bandung asri ya. Ketya ati sawiji senadyan abot tak lakoni
campur sari ceremende guys. Ayo cetari. Wayune ki jan. Monggo diajeng tari. Monggo Mas Bono yuk. Mas, Pakai tepri kali Mas Tris. nang endi, Mas? Ini. Nang kono. Iki biasane lagune Mas Tris lho iki. Ayo Mas Bono. Woi masuk. Ora kaya dek semono katresnan mo pancen nyopo anane mung tansah ngalembut sujur gawe juwo Rakas kensian Bapak Sular. Apa daya taronane saiki mong lames wae katon wis ora kabeh sasolane tansah kece aduh nek kepiye pancen sliramu wis ora tresno kancono wong katon limo Ayo Mas Bono. Monggo teman-teman menyambut Bapak Eko Lanjar mobilnya badhe ngancani Mas Bono niki. Juga tentunya kepada pasukan batik mungkin ada yang suka dan kelangenane versi tayub monggo dikancani Om Bono. Wangil Ayo Mas Bono. Erik sing gayeng ke tayube. Monggo Bapak Eko Lanjar. Mas Eko. ora kaya dek samono katresnan mo pancen nyopo anane mung tansah ngalembut sujud ora gawe suwo apa ya tak saiki mong lames wae katon yen wis ora kabeh
Basuki. Monggo. Wonten mriki Mas Basuki. Langsung berkahi kali kula sangat diterima suara campur sari. Mas Bono matur sembah. Iki mau sing ngersake sapa Mas Bagus? Mas Basuki. Mas Basuki. Iki langsung dipinani pamungkas spesial buat Mas Basuki. Mas Basuki dereng HE ndek wau. Lah nggih. Sing ngendi ta Mas Basuki? Mas Tris. Juga nanti spesial pokoknya buat pasukan-pasukan batik, Mbak Tari. Selamat Siap. bertugas selamat pada aktivitas. Iki tasih ditenggori ke selakunipun. Siap. Lebokne sik ya Mas ya. Nggih. Pamociku marangku. Spesial buat dulu semuanya Mbak Tari.